sedulurmu wadon ya kuwi genduk Niken Salindri. Nah, niki sing dintos-tosi kan. Sampeyan sing cedhek saka Karanganyar, Niken sing adoh saka Kediri. Dadi saorane rene ora ana liya ya kuwi atur panglipur silaturahmi wonten Dalem Agung Pak Nardi. Pak Nardi. San Ibu Kasih. Oke, warga wonten ing Boto. Lho iya no. Tapi ditimbali genduk Niken ngangge spot apa ya Niken iki ya? Bali ya Cahayu, Bali. Sampeyan dadi iki joget cara Bali Lea. Cara Bali kula. Kowe sing dadi apa Banaspati apa sing leake aku. Kok Banaspati? Ya leake kuwi. Yo. Cara Bali. Sastra budaya. Niken rawuh sampe aja nyatru kudu halus karo Niken sebab Niken kuwi pawakan Putri Kediri Piyayine halus. Heeh. Putri Kediri mbiyen kondang Dewi Kili Suci. Lah kowe dadi lanang Kili-kilen ya kowe. Kilen-kilen Kili-kilen. Ayo, nduk Niken. Inggih, sugeng dalu Papa. Pripun? Wartane pripun Cahayu? Alhamdulillah pangestune Papa. Dalu menika sowan Pak Sunardi. Nggih, leres. Wonten Boto Sidomulya. Nggih, sakmenika bos tebu. Bos truk nggih. Ya kejaba truk ya tebu momot truk. Kuwalik, truk momot tebu. Ada ngomongan karo kowe iki semene tak wolak-walik, marane uncek teko. Namine Pak Sunardi. Pak Sunardi dalam rangka acara tasakuran ya kuwi tutup giling karo tutup pok-pokan. Pok-pokan tahu ya, pok-pokan. Pok-pokan iki numpuk tebu ki ning kono. Terus kok dipok ning dhuwure truk gandeng. Dadi dipok-pokan. Nek iki ora pok-pokan, nek uncek iki pok-pokan. Dadi soalnya rene iki nyaur utang wis dipoki kedek kapan kae. Pok-pokane dangkelan iki lho. Anggonku dangkelan. Malah dangkelan. Oke, Papa. Pokoke tasakuran, bukan apa tutup giling, tutup pok-pokan lancar gangsar muga-muga berkah selalu. Amin. Pokoknya dongane nggih sing terbaik. Semoga sing penting Pak Sunarto, Pak Sunardi sehat selalu. Amin. Udene Ude Jaya. Oh iya. Semoga semakin sukses, semakin jaya, semakin berkembang. Amin. Terus semakin melimpah rezekinya. Nah, terus sehat kabeh sekeluarga. Ya. Juga kang ibu ya ki Mbah Kasih, ibune Pak Nardi muga-muga diparingi seger waras. Amin. Boleh kaya wingi Uni. Allahumma amin. Jan rumah saku. Dalu menika ana gandengane awake dhewe. Sinten, Papa? Kanca sing udakara ket jaman Majapahit ora tau petuk. Oh. Sinten niku? Uncek iki. Pundi. Uncek roh uncek. Uncek. Mboten mrisa uncek. Ket soremu wis munggah ning panggung mboten sumerep. Nggih, semerep. Cuma kados setip ngoten ae. Mboten patek ketinggal. Anu Papa, ini nikannya sakit mata Papa. Oh, ngata. Ya, jadi agak ngeblur-ngeblur gitu. Kalau Papa kan jelas. Ini kan nyawang Papa jelas. Nyawang sinden-sinden jelas. Nyawang yoko-yoko jelas. Kalau uncek itu mana? Anu nyawang bangsa lembut kan mboten kena. Oh, mripate rada lara. Lah mbok ya duyoi. Di mana gitu maksudnya? Oh, uncek nek ndi to? Aku ya malah ketularan ngeblur iki Mas aku. Uncek nek ndi uncek. Amin ya Allah, amin. Wis muga-muga ngeblur tenan kowe kok. Wong eneng ngarepe tak beleh Mas. Niken ini anak modern. Sinden milenial. Nah,
Dadi kudu sopan diparani cah bagus milenial. Dibageke. Masa dadi diparani to, Pak? Dibageke diparani rono ben ora satu karo kancane. Oh. Tau jare rada blawur engko ngidak aku malah kok. Enggak. Ngono. Blawur dhek ora gampang idek kok. Paling ya megur carane megur nggih melenyok. Heeh. Selamat malam, Mbak Niken. Mas Agus, selamat malam. Oh, Agus sing ngomong iku. Nggih, Mas Agus pas nyawang kula. Kowe kok yo gawe mic barang to Gus iki dan Mas aku. Kok iso nang Agus sih lho. Lho. Si pandangane Niken ki nang kono. Tingale kudu salim, Pak. Oh, ngene ya salaman. Ya. Salaman le ben. Salim, Mbak. Nggih, Mas. Niken ben ketok salaman. Gus. Wis Gus, aja diumbah tangane Gus 3 dina Gus. Disaki. Hei. Kok kaya enek gludekmu apa ya? Enek apa? Ya Allah, Papa. Kok enek gludekmu apa lho? Kaya enek pager ngono ning kene iki mau. Kuwi jangkel jati ya kuwi. Lah mbok ya dikethok dangkelen ora diobong kono lho. Kok iso gak krasa ya, Papa? Ora ketok tenan lho Niken ki. Ora ketok. Sesuk anu ya lek kowe wedak ana ben ketok. Diwedaki putih ngono. Aku wingi kluwedakan rai tok putih kae lho. Kaya empane iki enek suarane tapi ya ora enek wujute kok. Nek krungu suarane tok ta? Nggih. Anu nyat. Nggih saestu. Iki nyat entut tok. Oh lah iki lho bolane. Wis bola. Bola apa to? Wong bola. Wah direken bola. Rumangsane. Direken gateng nek bali barang. Salim sik. Kali Mbek budene ra tau salim. Bude iki buru-buru gede tegese bocah longgor. Ibu gede. Buru-buru Ayo gede. Kang. Buru-buru gede. Sing semangat ditanggap ning kene iki sing semangat. Nah. Ngadeg. Lho. Oh, tibake ya blawur tenan cah iki. Hei, iki wis pol semene. Iki wis ngadeg kabeh lho. Tak interogasi. Kok iso mek sakmene piye? Wow, gen larang kok regane kok. Jaman saiki lho, wit-witan dibonsai. Dicilikke kae kan regane larang. Oh, iya. Mobil dimodif diceperke regane larang. Iki menungso tak ceperke regane gen larang ngono lho. Wong kuwi wae bathuke dikepras ben rodok teper. Terus ngene iki pomo Luwih tuku kain ngono kuwi pirang meter? Aku karo tengah meter iso ngisor dhuwuran. Ampunane ukurane pirang meter iki? Iki aku paling enggak ya 3 meter. Iki 3 meter. Iya, kan soalnya dibebet nih. Kowe iki nyawang apa to, Cek? Kowe iki nyawang apa bolak-balik sing Jare ini iki lho, Pak. Oh, jare to. Kok jenengane ketoke meri iki jolan napa pripun lho? Rumahku modelmu ki nyawange kaya tembus pandang ngono rumahku. Ya itulah yang dinamakan ada kelebihan dan ada kekurangan. Oh ngono. Kekurangannya ya mung samene, kelebihane iso nyawangi ngono kuwi, Pak. Tapi ki pinter lho, uncek ki Niken. Ya. 3 ping 3 ki piro, Nduk? 3 ping 3. Heeh. 9. 9 uncek. Nggih, 10 dikurangi 1. 9. Kowe kok melu-melu Niken ki piye to Ya kowe iki? iya ra lelo ngono kuwi. Tak anggap pinter kok telok-telok jawabane iki lho. Dewe. 2 tambah 2 berapa? 4. 5 dikurangi 1 piro, Cek? 4. Kowe kok melu-melu Niken iki lho. Melok ra ndek pendirian. Kowe iki wong lanang lho kok mek melu-melu ki piye to kowe iki? Lho piye to, Pak? 5 kurangi 1 nggih 4. 10 tambah 2 piro Niken? 12. 12. Ayo 14 dikurangi 2 berapa? Uncek. 12. Loh kowe kok melu-melu to jawabane kowe iki? Jawabane ora melok-melok wi Kowe jenenge nyontek. Kok nyontek petet? Kowe ora ndek pendirian. Pertanyaan beda itu jawaban ya juga harus beda. Juga beda ngono. Lah, Ning beda. Hasilnya ya padha lho. Jajal kowe, takono. 10 tambah 2. Takono ning Niken karo aku. 10 tambah 2. 12. Pak Gareng. Apa? 14 kurangi kalih 30 juta. Kuwi lho beda. Beda. Kuwi beda ngono. Kuwi jenenge wong lanang sing berprinsip ngono. 14 kurangi 2 iso Sing penting beda 30 juta. Wong iki jaman saiki kudu beda. Kudu beda. Walah, mulane cah cilik saiki do Sudah goblok gini aja. kabeh. Sampean kan rada lumayan Genius. 1 meter kotor kayak enek. Terus kayak ngono IQ-ne di bawah rata-rata. Iya. Saiki Wong jenenge wong memory card aku setengah giga.
Kene iki wis kebek kae kena virus kae lho. Iki HP wong piye kaya. Ibarate memori. Saiki wayahe sampean nyanyi. Nah. Loh. Tapi Sing nyanyi ya kono, masa aku nyanyi. gandrung aku tapi kita harus sejajar. Heeh. Gandring kowe. Gandrung. Apa to, Ken? Bocah iki Golek ceblok guling Gus bocahno Gus. Guling nduk guling. Guling wingko. Salone guling malah. iki lho. Golek panganan sak amplokan ameng-ameng nyawa iki lho. Ora masalah wis ya. Ora masalah kepen nganti jiglok. Gagar otak. Aku celi. Goceli. Kuwi Agus Nikbot ya pengen dirangkul Niken ngono kuwi bejo kowe lho cek. Bejo kowe. Oh, Mas Agus pengen dirangkul. Ayo lek ning ngisor mau kan iso ndelok kuwi, lek ning dhuwur ngene kan malah yo iso ndelok. Wah, ya asline penak dadi wong dhuwur ya, Pak. Nyang apa? Ngerti kahanan ngendi-endi lho, Pak. Wetok kabeh. Wetok kabeh. Apa ketok? Wah, yo ndas-ndas kaya akeh banget lho. Lah penonton kaya. Mas aku. Kuwi nek kowe nyawang ngarep, lek nyawang dhuwur. Nyawang dhuwur lho. Saya genah. Nyawang isor. Oh, genah banget, Pak. Semeru erupsi, Pak. Bisa iki kok ya. Ya kanca-kanca sing mapan ana kiwa tengen Semeru didongakne kabeh seger waras ya. Amin. Slamet ya karena bencana alam wis muga-muga alam wis tuwa kuwi muga-muga kabeh manggih rahayu. Rahayu. Yo niken karepe gandrung to sampeyan. Ya, ayo. Mas Agus. Colno Mas Agus. Ora. Engko lek pomo ambruk ya dek-etok lho sing ambruk. Niken ki modele weh kasih ngincim pati kok kowe iki. Nek ngendi papan kok arep ngincim pati kowe. Kaya niken awanmu mengke kali nguncek to ayah utawa apa-apa. Malah kon lan kula ideke mengke. Serasa didek sampean tak mati dhewe santai ae lho. Jan kaya tumo garek mlites ae. Lah comongi ae. Ya coba. Ayo jajal lagu sing sekirane Mas Agus ra iso sampean ra tau ngrungokne. Heeh, apa? Oh, kowe lagi ketemu judule tok. Apa? Demit kondangan. Wis saire ro ngene. Kene rong kulino krungu aku ya kurang kulino krungu. Aja ngeculne, sampean kok ceblok. Ora santai wae lho. Yen aku ndredeg ngene ya mbok. Harus yakin. Iya yakin. Bas jan sujud Anu, arep wudu apa piye, Mas? Tak biacok kowe kok matamu. Kowe iki wong ya dudu padasan ya kowe iki. Kayak wastafel lho ya, Pak. Kacane kok wastafel. Keran kok kerane diuter. Lah iki motive. Iki motif. Iki diuter-uteran keran. Terus iki mancur. Niken kaya ngudang ponakane. Ya ngangge bawa napa anu, Cahyu apa tembang kekinian? Nah, kita bawa dulu. Nah, apa? Bawa sambung Wanci Dalu ya, Pak. Oke. Ceritane iki awak dhewe iki sambunge ning Wanci Dalu tok. Oh. Soalnya awan model kaya uncek iki terus rengenge panas sih. Dadi kepanasan metune lek bengi tok. Oh nggih. Kancane Iki kan siluman to, Pak. Siluman kelelawar dek. Ya, buat dulur-dulur Boto Sida Mulya. Sik. Sawe lho. Aku iki arep buka catatan. Iki lama. Catatan, Mbak. Awas. Ayo cepetan, anakku selak. Nangis. Golek Anak-anak opo ora tau dimiki anak. Anak kok idamane mek mik tok lho. Jenenge anak ya mik. Ya kudang lah paling ora. Kudang terus anake prayo ngelak. Apa? Oh alah. Sik. Mataku kok wong Iki apa to ya? wis ora apa-apa lah. Tibake cah iki ya enek rambute ta. Ora apa-apa kuwi topeng kekinian kuwi. Nah, blangkone tetep digawe. Blangkone gaenen. Nah. Kita nyimpenmu kaya kuwi ta nyimpenmu. Ya kaya kuwi persis. Ya Allah Pak Nardi kok nanggap cah kucluk lho Mas aku. Iki model kaya ngopo to? Aku ora roh apik ya iki, apik. Kurang iso. Kurang medhun. Ayo joget sik. Awas gocekno.
bocah ana le. Lek Wis ning kene ae. Ning kene ae. Kok aku medhoke to, Ken? Ning ngisor keplinyak. Lah ora aku ngisor ae. Ya wis kene ayo. Kene. Ayo piye? Medun ayo. Ora apa-apa wong Kok kuwi. mbok banting aku. Ora niken ki halus kok. Wah lumayan. Ini kita ora saben wong lho. Mama, ditep anake sik ya, Mama. Ya, Pak. Heeh, kene. Pak. Iki jan rumah kan iki bahan cempolo kan iki. Cempolo. Lah kok banyu to kowe nguyuh ning geger to? Keringet, Pak. Keringet to kowe? Banyu. Nguyuh kok ning geger badan ku. Nguyuh ning geger. Tibake Kayak bayi nguyuh geger. Lah kok pukul-pukul. Ki modele piye to, Pak? Aku ora dong aku. Oke, apik lho, sesuk dipoto ya, sesuk dipoto. Cek iki kurang medun iki. Jenggot. Apa? Janggut. Wo janggutmu tak geretmu tak kira lek Tenanan ya. Ayo. Ya, dibawani kowe sing menghayati bawane. Kowe puisi Jawa ya? Nggih, saged-saged. Oh, tomo jelasne bahasa Indonesia ya kenek bawane niki kan bahasa Jawa. Sak larik mboko sak larik. Yo. Pelit. Piye to kok pelit iki piye to? Lah eman nih. Eman pura pelit. Iya ning nganggo cengkok puisi pelit. Ngono lho. Oh alah. Nah, rada maju to, rada Kan maju. puisi to. Heeh. Lala apa? Yayi wis akrami. Bahasa Indonesia. Adik udah bersuami. Weh. Layak batin lu sandal idun mau ilang, baik dicolong uncek lho. Punti. Lho kuwi lho kuwi sandale sapa kuwi? Lah ukurane mekur 3,5 kuwi. Mungkin kula. Lah iki lek sandale adikku. Lah malah adik niken iki. Iki ukuran piro? Ora enak ukurane. Aku nek nggon toko mau anu ndudingi tok tumbas niku aku ngono tok. Lah terus ngene iki tukune ning gone anu nggih toko anak-anak biasane. Enggak nek toko besi. Mosok kuwi nek toko besi enek ya? Enten. Dian. Terus jelasno tetep nganggo puisi ya. Siap nggih. Nggih. Mau gawe topeng kowe malah gila dhewe ta kowe. Iya ta. Kowe gila dhewe mau gawe topeng ya ngono kuwi. Ngopo kowe kok nangis ngopo? Ngompol kuwi niken iki. Nguyah. Nguyah. Iya, Pak. Sing ngompol iki kudune sing cilik iki lho kok sing gedhi kok Aja ndang. Lah saya randang kepiye? Aku pengen ngrungokke ngerti raimu lho. Wong ora etuk nonton. Ngerti wajahe ngono kok rai. Lah nggih wajah kan yo rai yo. Aku ini kan sawang seneng lho, ini kan seneng. Lah kowe iki jenenge sinden lho, disawang wong ora gelem nang kebon kono. Temi kene wae kok. Kok iso. Wah disawang ora etuk. Sinden kok ning kebon kaya. Lah go sawang-sawangan disawang ora gelem. Ayo. Kowe asline guyu ki mergo irunge dhek ning jangkut. Aja cek lho. Enggak, Pak, ojo, Pak. Wes ning kono ae. Ya. Kowe golek nakal tak waplok lho, tak kaplok lho. Bacok lho, bacok lho. Wes lentik. Malah bacok. Ya. San engkang anggarama. Token. Umpama aku yang garwa. Bahane aja mok terokne kuwi guyune nikan mergo nyalang kowe kok. Ya Allah, nikan iki topenge sapa to nduk ki mau? Lah kula Lah fokus lho, Pak. lah nikan kon ra guyu piye wong wajahmu kaya marmut lho Le.
Kok kono ki irunge pas mentok ireng ku lho. Wah. Nah. Lah kowe gedange. Kok. Ya tak bacok aku wedhik kekrek. Tak suampluk. Lah napa wong aja kekrek to. Wong dikaplok kok. Ora maksude. Nah, kene. Dipoto. Gak ngerti nggone apa. Dipoto nggih status. Wis tak foto. Nah wis seragame Cakra Budaya. Nah ngono. Wes. Kene. Fotonen kan. Hei, halo Mas aku. Eh. Kayak bingung nggih status iki kok. Ya Allah. Gusti. Iki malah kaya film Monkey King lho. Seneng. Mas aku. Engko aja lali. Wite gedang kuwi. Ketok. Diketok. Aja dikekrek tak wetak rumah aku. Ya. Niken kaya nemu topeng barang. Apa to pengene kok jogete kon ngene. Jogete halus. Nah, ngono lho, halus lho. Satria lho, bilang srisik. Nah, halus ae. Das-dasane ngene lho. Aku malah kelingan ngopo. Aku mau isuk. Nanggapne adekku kemudi kethek ya persis kaya iki. Kowe berarti tekomu ket isu mau berarti kowe. Teko ning Kediri ket isu mau ngene iki kan mung kowe. Nyati iya lho, Pak. Golek ceceran kowe. Golek tambahan kok. Ora trimo bengi iki. Nggih trimo, jane sisan lakune lho, Pak. Aku badan Bang Bayi melengi nyisih lho, melengmu nyisih ning tengen tok lho. Luas aku. Ya karo tung-tung dlang alus lho kaya karon sih. Nah, tung-tung dlang tak ndanding tung tak keplenyek. Tung-tung dlang ndanding tung mlenyek debok. Tung-tung dlang tak ndanding tung-tung keplenyek telek. Aku temen aku tak IT kapan ya aku duwe wayangan pelawake uncek ngene ya bengi iki sang gantenge ora umum. Ya terus kudangan karo ayu. Ayo kan terus kan. Kuwi kok nguyah tenan iki cah kuwi kok. Ora usah rewel, kakak ben nembang, kakak Niken ben nembang. Iya, Pak. Adik Mikdot ya, Mikdot. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Mikdot ora usah anu Mikdot. Iki topenge sapa to? Ya, Dek. Peran Cengingisan. Ana Paranono. Kakak Paranono. aja ngalia teko uripku. Ya olehmu kebangetan men Mas aku. Kon ngalih tekan uripe kono. Berarti kowe kon mati ngono ngawur. Mesak aja diganggu kok. Peran deni maksa Kowe lek dijane turu lho kowe marane. Turu apa nyawang to kuwi? Nyawang, Pak. Oh alah. Aja nyedak niken kok malah kemeklenan. Jaba Kang Masuka nang sekolah ya. Sekolah. Iki kacune digawa kacune. Bidang sekolah. Aja lali kok dibuka bontrote nang sekolahan karo bu guru ben ora diseneni. Nggih, Pak. Golek wayah mangan ora oleh njaluk panganane kancane. Nggih, Nggegetne kok nggo mangan kok omah ning sekolahan njaluk panganane kancane. Padahal ning sekolah harus entuk MBG. Lah iya. Aku mau mangan MBG mules wetengku. Lah nyang apa? Mbah ora enak. Oh, MBG ki apa ta? MBG mabuk. Ora cetha ya. Ayo ta sambung rasa. Lah mbok ayo. Lah ngengkel.
Ayo tok sambung rasa. Ambo ayo. Lha kok karo tase gedhi tas. Apa gaduk? Ya sak gaduke. Nanging wanci Jan bocah kok leh ayu ne ra ukur. Iki umpamane bojo kuno tak dol iki. Kok didol piye? Dol suarane ngoten lho, Pak. Ya ora iso. Pamane aku rabi ya. Sanggagae iki wis ora nyanyi neh. Kudune kamu bisa memuliakan istrimu, ora malah istrimu bukan kerja. Ngono kuwi jenenge laki-laki tidak tanggung jawab. Heeh. Ngono ki sapa? Kae to. Lho kowe iki lho, lha iki anakku kok. Alah jenengan ki nggih sok ngandani. Suami ki kepala rumah tangga harus bekerja, istri di rumah. Lah ngopo kok bojone dadak kon melu ya an? Sapa? Garwane jenengan? Iki ta? Nggih. Lah kita jak iki mergo nggih percontohan. Percontohan apa? Wong lanang sing setia karo bojone ndene dijak. Alah padune ya wedi ya. Wedi piye? Hooh le. Kok wedi kok piye? Rumah aku apik. Bukane lek sumu bukaan. Topenge nek bayi metu ya lambene tok lho jan. Men. Woi, Batman. Tanana ingkang rupeda Tanana ingkang rupeda ngunta tresna nadyan mung srana piranti iki terusno ya. Terus aku tak pamit sik. Ning ndi? Aku wis disangoni ya ngene. Aku tak pamit. Lah kene gorene tase. Hei. Ora iso. Awur iki nyawane wong sak rombongan ning kene ya. Rumah saku gak aku usah kok aduh. Iki sampean umur piro Cah Bagus? Kula kelahiran 2015. 2015. Lah kok wis jenggoten. Jadi 2015 kok wis jenggoten. Oh uripe kebrangas kok, Pak. Rumah saku. Entekno, Nduk. Gambarmu Blangkone mbok tinggi to Le, ame digawe aja sak sire dhewe ngono, digawe blangkone. Nggih, Pak. Anu Nduk, tembange tetep niki nggih. Nggih. Diaturke dulur-dulur sing mbok pareng rawuh mboten kesupen menika Pak Nardi sekeluarga. Juga mboten kesupen tamu agung sing mbok pareng rawuh, juga pepundhene awake dhewe. Engko tanggal 16 Januari ade sowan Pondok Pesantren Al Badrul Alaina. Abahamu ya rawuh dalu menika. Berkahi Pak Nardi nggone tasakuran Jaya Mulya dalu menika. Matur Kok suwun. diaturke Pak Eko Mugiono, kowe kon buka WA-mu karo Pak Eko. Uncep. Oh, bukaan WA-mu. WA-mu lho bukan. WA-mu lho bukan. WA no. WA-mu lho. Mau Pak kula ora rangkepan kok. WA iki. Lah nggih WA aku to. WA aku ora rangkepan iki kon buka ya. WA HP ku lho. HP ngerti Pak? Chat WhatsApp. Chat. Maksud kowe iki di-chat karo Pak Eko, di-chat wajahmu, di-chat. Ben sambung wanci dalu. Yen Cahayu. Sing gedhe Pak. Coba kaya ngopo? Joget ana Cak Bagus. Papujanku jejantang hatiku sambungku mongben cetatku ngrobet dasaremu kalawan garapanku Kang Mas Kang merah titi
upama karo Niken cah telu dikanthi kowe apa ya gemati? Ya kudu gemati. Oh, cah telu ki sapa ta? Sinten mawon to cah telu niku? Lha iya, cah telu tak kanthi ki maksude anake Niken umpamane. Umpamane sambung wanci dalu ki sambunge mung bengi tok. Ngono. Nggih. Terus Niken kuwi ndek anak telu. Umpamane ndek anak telu terus ora ndek bojo, ngoten to? Heeh, terus kenal karo kowe. Nah. Kowe bendina chattingan, kowe bendina WA ora tau gawakne apa-apa. Ngono. Upama Niken nggawa anake telu kuwi kowe apa gati? Ya gati to, Pak. Gatimu karo Niken mau karo anake? Ya karo anake. Lho berarti karo Niken ora gati. Ora. Lah nyang apa? Oh, kanca TPA karo anake kene. Mas aku malah kanca belajar. Kowe kon ngupen anak telu ya. Aku ya. Minda poya yen masih rip lan nantikan Ya. Terus bisa Surabaya. Oke. Pak Inanda. Ya. Yono. Baru supaya nabahmu Siti aman saking keluarga. Pak Nardi. Mulyo, mulyo. Sambung wanci dalu. Sing joget Uncek, sing nembang Niken, sing ibot Agus. Jan, sing senggak no, wah jan. Gayeng, terus. Mendah poyo. Tuh. Iki mau tembangnya apa, Nduk? Sambung Wanci Dalu. Menika lagu karyane Pak Sukron Suwondo. Nggih. Diaturke karo Niken,
untuk mek ngrungokne karo joget. Iya. Lho, kowe kok lajeng pripun lho? Iki masamu nanggapne kowe apa piye kok melu joget iki lho? Iki nanggapke penonton kok kowe melu nyawang melu ngrungokne. Iya, wong papahmu ya wis dalang ket sore mau bar iki berlimbukan ya jek anune. Pengramit ya wis nabuh wisan. Sinden-sinden wis nyanyi kabeh, aku ya wis nyanyi sama trimo men joget tok. Men joget tok iki nanggapke kowe. Lah iki lho, nabuh ora ana sing jogeti ra gayeng. Masa ora do semangat apa meneh Patrick. Apa lho? Patrick lek mbok jogeti ya ora semangat. Ora semangat. Lek tak jogeti sinen-sinen ya semangat. Oh, ngono to. Dadi kowe timbangan malah linggo. Ya Allah. Wong iki atur panglipur kok nguntuk ya ngadeg ora diaturan. Kancane anu kok iki ning mburi dalang lho kowe iki geger ora ketok lho kok mburi geger ora ketok. Lah iki apa padha ra beneran to? Golek engkon sing penak, golek engkon sing apik. Komposisine iki. Apa-apa. Ya Allah kae nutupi kotak iki lho, nutupi kotak. Iya nutupi kotak, percuma ngene iki terusane nek. Alah, boh. Wong nek titi kok ra beneran. Ngomong ra beneran, ngadeg ra beneran. Ketoke uripku ki ora beneran tenan ya. Aku bersyukur. Syukur. Syukur. Bersyukur. Lah iya. Kok syukur kowe ya? Ya bersyukur. Syukur karo syukur ki beda. Bedanipun? Ya jar kowe ngletak kok ngletak kowe lungguh wis lungguh ya. Mas aku iki mau tembange sambung wanci dalu. Cobi cahayu pundutanipun sing aku andal Soibul Bait penjaripun Pak Pak Nardi Narto Sabdo. Pak Nardi ngersakne ana napa wau? Warudoyong ana meneh sitoke pundutanipun penjanipun menika katresnan sejati. Nah, anu Warudoyong cahayu manut panjenengan. Warudoyong sing nika to, sing tayuban nika to. Warudoyong mencelok ning kuwi walang kekek. Doyong nang pinggir kali. Ayu teno deblong saiki kok tambah gedhi. Kowe iso ta kuwi? Mboten. Lah ngono tembangno engko. Nah, niki ben tembang tresno sejati, katresnan sejati. Pundhatipun Pak Nardi diaturke sedaya kru saking UD Jaya tresno tekane mati, Papa. UD Jaya Mulya. Oke. Apa kuwi tresno tekaning pati? Sanes katresnan sejati. Papa piye? Ya Allah. Oh, tenan to, blawur tenan to. Salah ngeloke. Apa to? Judule apa? Tresno tekane pati. Aku mau muni piye? Katresnan sejati. Kuwi kleru. Lha, sing bener tresno tekaning pati, sing bener. Lah nggih jenengan kleru. Aku muni piye? Jenengan muni katresnan sejati. Lah kleru kok terak-terokne iki lho. Wong kleru kok mak terokne iki jan lumayan. Engko ya ora beneran meneh. Wis manut to ae. Tresno tekane mati kali LDR, Bapak. Oke, ha niku manut panjenengan diaturne. LDR sing langgeng dayane rasa, Mas. Langgeng dayane rasa. Niki sing diaturke sing dhisik sing ndi? Nah, sing dhisik LDR ladrang po. Kuwi mau. LDR ki ladrang to. Ladrang nek tak tung. LDR mawon nggih, Bapak. Oke. Hah? Rada alus ngoten. Oke, LDR. Tekane mati. Katur Pak Nardi. Layangan rada kasar ngoten. Oh, ngaten. Nggih, diaturke buat Pak Nardi sekeluarga ya. Ya. LDR langgeng dayaning rasa. Ngene iki lek sing maca uncekne ya rusa. Masane Mbah Marijan ya rusa. Ya deh. Mereka Pak Nardi, pundutan panjenengan. Langgeng dayaning rasa. Senadyan mung suaramu ngademke ati ning ngucapke janji ibu kamu ning Allah
tembange jos LDR ki kepenak. Nggih. Terima kasih Sayu. Bina rumiyin sing baku tetep didongake ya, Nduk. Pak Nardi sekeluarga juga tidak lupa ya kuwi Yang Putri Bu Kasih. Muga-muga enggal kaparingan seger waras. Amin. Sehat pulih kaya wingi uni. Tasakuran dalu mriku muga dadi tombo karena sing ndongake piyantun pirang-pirang. Amin amin ya robbal alamin. Nggih, pinarak rumiyin Cahayu. Mas Uncek. Nggih. Iki kanggo spot njajal ki ya pundutan saka sing nganggo dalem Pak Nardi ngersake Warudaya. Ngaten. Ugi wau kesupen kula. Apa? Saking ponakane Pak Nardi. Nggih. Mas Deni napa sinten wau? Nggih. Iki ngersakaken mangke gala-gala kalih Priai Daman. Oh ngaten. Oke, nggih. Putrane Mbah Joyo. Oh ngaten. Jadi tembangno Warudoyong ya. Waru-waru doyong, doyong ning pinggir kali. Ayu moblong-moblong. Kuwi ta parikan tok ta kuwi. Saikine tambah gedhi. Ngetan bali ngulon iki tenan apa guyon. Waru-waru doyong, doyong ning pinggir kalen. Intan karo Ayu deno deblok saikine kok tambah lalen nandur pari neng tengah sawah mugi panarti berkah barokah waru-waru doyong doyong manglungulon ayu deno deblok tinggal jagong keloni uwong ngetan bali ngulon temu wong edan dijakelon bae kowe gerakan doyong neng pinggir kali ayo deno deblok saikine ana nganti mangan roti ante siji mugi panarti lancar rezeki amin waru-waru doyong doyong pinggir kalen ayo deno deblong saikine kok tambah lalen tuku piring rupane abang kesel miring yo ngadang-ngadang. Warudoyo ku pancen tembang parikan kok ya. Nggih, kados kijing miring niku. Aku nek bayangke iki kesel miring terus apa kuwi? Ngatang-ngatang. Ngatang-ngatang. Tembange pundutanipun kanca-kanca parkir Cahayu. Napa niku? Cukup nganggo tembang ya kuwi langgam sabar. Oh, sabar niku langgam to sakniki. Langgam, Mas iku ilang. Sampeyan gak ngerti to? Oh, ya cakra budaya. Iya. Apa iso sing ra iso ya mung siji tok. Kelakuan apik. Ya Allah, sampeyan ngelane kelakuane elek. Lah emang wong sakmene kae kelakuane gak nek sing apik. Ora Mas Gocek. Aku ora tau gecek coro lho. Kok gecek coro? Mboten tau gecek coro. Mak gecek coro niku. Tau moto bengi iki arep gecek coro. Yo, tembange sabar. Sabar. Dulur-dulur Jaya Mulya. Ana mekan ana intan budi kawa ana cak ucek Warudoyo ada kirumi ayo aye cakra budaya Indonesia kamu dengar kata-kata parkir sabar bagus Presiden darah dijajah
musik iki pancen gampang nyeleke. Angger sinden loro iki mriki diwehi pas. Buntute dikekne mburi iki sindene ben ketelik. Niki rombongan boten to niki. Lho, rombongan tapi kan satru. Sinden iki karo pemusik kan satru. Oh, alah. Mergo pemusike Kulino Payu. Heeh. Sindene ora katut. Sinden iki apa-apa payu sinden iki. Oh. Wong lek dong wayang sepino HP payu. Lho, TV payu. Lho dodolan. Mboten menyaya lancar kok ya muga-muga kabeh mangke berkah. Amin amin Pak amin. Aldi Janude Joko apa Jaya Mulya kabeh mangke berkah. Mas Unjak Lancar. juga gendut niken selindri sawetara perkara tembangan gegojekan mengko dibacuti salok nggon wanci gara-gara Monggo. timbaku tidak lupa ya kuwi Ude Jaya Mulya nggone kapur nyoto tutup giling tutup popokan mangke berkah ya kuwi giling buka giling yang akan datang juga buka popokan yang akan datang Jaya Mulya manggih jaya lan manggih mulya Allahumma Amin. sowan ngarsane Kanjeng Sunan Prabu Pumo Naraka Sura